sapa? Dalem menika Demang Sosro. Demang Sosro. Inggih. Padha waras. Angsal dipangestu panjenengan yen mboten wonten alangan setunggal menapa sak wangsul dos pundi. Pangestumu ora ana alangan apa? Inggih. Lah iku sapa sih to? Niku anak kula. Salam Dewi Sangkra Gusti. Nah. Iya. Inggih dalem ngaturaken sedaya kelepatan Gusti. Dak ana lupute sing salah ki aku. Inggih. Sajakipun kok magita rawuh dhateng mriki wonten kaperluan menapa? Diutus dening Gusti Patih Sindurjo kang wis mindha sarengan. Inggih. Dina iki utusan saka Kartosura nganakake cacah jiwa. Saindenge Bumi Nusantara ya tanah pulo Jawa. Inggih, inggih. Arene kabeh dicacah jiwa kari mung daerah Surabaya sing durung cacah jiwa. Inggih. Lah mula saben omah iki pira keluargamu kabeh? Sedayanipun Papat. sekawan Gusti. Sapa ae? Dalem Ajeng kula. menika rakyat kula lajeng anak kula. Sangkra. Lho lah kok mau telu? Sing setunggal menika Kesah. Kisah wayah. Naminipun Joko Berak menika wayah. Putu. Inggih. Lunga nyang ndi? Dateng Surabaya. Lho, Inggih dateng Surabaya Gusti sawakulados dharma kakungipun Gusti. wis suwe ta oleh lunga. Sampun 11 tahun. 11 taun. Inggih mboten. Budale umur pira? Nggih. Anak iku 8 apa Nggih kirang langkung sedoso. Lho, saka warung nanggone Surabaya umur 10 budal. Inggih. Lah kok gak ditutno? Kok cik tegone karo arek cilik? Apa srumangsa nek arek iku bakal ketemu karo wong tuane nek pancen ndolek wong tuane? Inggih niki napa Gusti? Tiyang sepuhe sing mboten entos. Nipun kula kan ngetutaken lajeng wonten tengah margi wangsul. Inggih Gusti, bingung. Mula perkara urusan keluarga para. Inggih. Ingsun ora melu tanggung jawab ya. Inggih. Wong cacah jiwa iki kudu dileksanani. Keluargane sak omah iki papat kabeh. Inggih. Kurang siji. Sing dadi ketua keluarga iki sapa? Kepala keluarga. Inggih dalem menika Demang Sosro menika. Nek dina iki keluargamu kurang siji jeneng para melu aku menyang Kartosura. Bakal diketok gulu musuhanake ngersane Gusti Patih Sindurjo. Sebab keluargamu kurang kowe ora tanggung jawab. Inggih. Mangke ngrantos rumiyin Gusti. Inggih, dalem rantos kemawon. Pinten-pinten taun menawi mboten wangsul ngriki nggih dalem rantos Gusti. Lah kok pinten-pinten taun wong dina iki cacah jiwa kudu jangkep. Nek ora jangkep jeneng para dadi gantine sowanake kersane Gusti Patih. Inggih, tiga menika kemawon panjenengan daftar. Nek awakmu kena disemayani Gusti Patih dak kena. Inggih matur lepat kemawon Gusti. Inggih ngapunten kemawon Gusti, inggih benjang badhe dipun susul dhateng Surabaya Inggih, Gusti. Padhe Demang Mbodhe karo Biyung Dewi Sangkrah. Panglinga rupane aja pangling karo suarane. Reang anak para Joko Berak Biyung. Lho apa? Tuku wong Padhe. Kangen guyon barek Padhe. tuku. Kok tambah nakal kowe. Wah, aku kangen barek para Padhe. Oh iya. Ngono Ngono ya. tahun nek gak kliru ya Padhe. Lah Ono iki gak kepethuk karo aku iya. kowe geran iki ya mergo awakmu iki berak. Badhe yo kangenan. Nah, sak kangen-kangenane kowe yang bojone ya ditumplek iki apa sih? Ayo sampe karo Pak Demo aku. Ditendang le aku le. Lah ngono kok. Ditendang sikilku melesat. Mosok para lali Biyung, masih lali karo rupane, mbok aja lali karo suara. Lah iya jenenge wong tuwane ayo deleng ora tapi yo gak tau kedayangan wong sing kaya ngene. Iki kepaksa yo lali ngono Joko Berak. Heeh, Biyung. Pakde, Mbokde karo Biyung Dewi Sangkrah. Iya. Liwat aku ngaturno sembah katura ning Ngarsopara ya, Pakde. Iya, tak trimo. Iya. Sepiro kesalahanku aku njaluk pangapura kalau para ya, Mbokde Wis ya. ora dadi apa nak. Nek putu kan salahe, nek makde iki akeh salahe. Ya apa nak wis ketemu nak. Wah, ketemu. Cukup. Wis biyen ketemu, 40 dina
Sawise aku ninggalno omah kene aku ketemu barek Iya. Kanjeng Rama Temenggung Jangron. Iya. Pendongane biyungmu. Wong sak budalmu iku le nganti tak ewangi mangan wareg nyandang wutu lho. Anu, mangan kurang nyandang rowak rawek ngono lho. Heeh, pendonga para. Iya. Wah, tapi ketemu sepisan gak moro-moro dia aku, Biung. Lho, sing Oh, Ya apa lho nak? 40 dina. Reang turu campur barek jaran, mangan campur barek jaran, adus barek jaran. sengkone golek. Lah nek reang gak kuat-kuat, ora wis mulih maneh nang Lidandrawati kene, Mbok Dik. Waduh. Dadi kon keloro-loro. Lho ya apa sepade? Sanggane wong ngawula. Sebab Kanjeng Rama Temenggung saka garwa Padmi duwe putra loro. Arane Kang Mas Sawurana karo Kang Mas Sawungsari. Wah, iku sing jahat. 40 dina reng diramut nggone kono. Sawijine dina Gusti Pati nganakno Patemboyo pilih. Iya. Sebab peno nek wis krungu sih, Biung. Karo Pakde. Iya, aku diundang Masa kok. gak krungu kabar peno? Apa nak? Nek Kanjeng Rama Temenggung Jangrana iki dilorot saka palungguhane. Saiki Temenggung wis dongkol. Mulane. Kamu kok gak dosa, gak perkara Kanjeng Rama dilorot. Iya, Sebab iya. Kanjeng Rama gak seneng nek bangsa Nakudaya Company iku tetep njajah nggone Bumi Nuswantara kene. Jadi ya bener ae. Ah iku. Mulane Kanjeng Rama Temenggung dilorot, nggone Kartosura nganakno Patemboyo pilih perang Sodoran. Iya, perang saudara. Ngrutuna Cinde Puspita sing dipasang sandure Sanggabana. Iya. Para bupati Patmonco negara putra-putra bupati putra Temenggung kabeh andher sumiwi nggone kersane Gusti Pati Sindurejo. Iya, nggih iya. Terus ya apa? Apa nak? Sapa sing bisa ngrutuna Cinde Puspita sing dipasang sandure panggung Sanggabana disengkakno ngaluhur dadi Senopati Kulmak Brangwetan Kutha Surabaya. Ganteni Kanjeng Rama Temenggung. Iku sayembara iku. Ya. Lah terus ana kae ku sapa sing bisa Wah, ngrutune? pirang-pirang dina. Kira-kira nek gak keliru wis ana 8 dina. Gak ana sing bisa ngrutun. Reang nyusul tekat-tekatan. Jujuk Mlebu kono. kono iya. Iya, enggak. Ya apa le kono? Wah, diseneni, diajar karo Kang Mas Sawurana Sawungsari. Ya wong anjene kon kaya ngono pas mlebu nang gone Apa ya nak ya? alun-alun Kartosura. Coba gak ana Kanjeng Wacakraning Rasing saka Madura Sampang. Lho, reang wis dipateni nggone Kartosura kok. Sebab reang mlebu gak permisi dhisik karo Gusti Pati. Ya gak kena sembrono le iku. Ya sing hati-hati ya nak ya. Terus Reang daftarno, Mbok Dik. Iya, Pakde reang iya. daftarno yo. Daftarno melok Patemboyo. Makane kabeh ku manah ping 3 lho, reang mek diwenehi sepisan. Iya, sepisan. Sebab reang mlebu tanpa pamit Iya, ora permisi. iya. Nerak pasewakane wong gede-gede. gak oleh lho mesti ning ngono Iya, le. tekat-tekatan kuwi. Iya terus ya apa? Sepisan kok nek iso ngrutono tak ganjar, nek gak iso ngrutono tak ketok gulumu lho. Duh, kalau Dipateni. abot le sanggane. Udah gak ngono, Mbak. Iku tataane gulu le iku. Wong gulu ge totoan ning ngene kono. Iya lek gulune PT enak le. Ya apa sih? Ya apa nak? Wah, oleh pangestu para wong telu iki nggone omah. Sing para rewangi muja-muji supaya rewangi iki nemu slamet gak ono alangan apa-apa iya. Iya nak. Iya. Wareng tak cuno sepisan nyambat Biung Sangkram Makde karo Mbode sret roto. Toh nak. Ronto. Iya. Lah wong anjene putune Demang Waru. Sing bagus dhewe. Lho ya gak kurang-kurang kon ngideni. Iya, bener. Iya, Mbode. Iya. Lah anjene putune Demang Waru. Iya. Terus pakaiane le. Iya. Terus diganti iki, terus dikei jeneng Kulmak Sasra Negara. Lah wong anjene putune Demang Sasra. Ya pinter. Iya nak iya. Syukur ya nak iya. Mati panjenengan seturu. Terus reang diaku anak karo Kanjeng Rama Temenggung Jangrana. Saiki iya piye. Lah anjene putune Demang Sasra. Mak dene ya telebak-telebok kae. Iya. Iya. Kok sampe lali aku Biung. Apa sih? Ora tak oleh-olehno. Biyen iki anak sekondes. Iya. Nek reang mulai pernah tak tukokno sewek karo klambi karo iki ben. Iya. Saiki wis Pernah tak tukokno sewek klambi karo selendang. Oh, lah ngenteni oleh-olehmu tak
gak duwe pakaian maneh. Iya tak tukokno gampang poro tak tukokno. Pendosa anak ya. Kok kone si eling ae kone iku. Gak Pakde. Ojo nak. Gampang. Kena Nek wis ngeri. iki wis kaleksanan apa sing tak karepno. Iya nak. Terus ngersane Gusti Patih Sindurjo, para wong telu gak perlu manggen Luli Dandrawati kene. Kene ben dipanggoni apa dulur-dulur sing ana genap, para karo aku melok nang Surabaya. Diboyong. Tak boyong nang Surabaya nang Katemenggungan. Tak perlu susah-susah telek pangan, mangan apa jarene aku iya. Ya ngono-ngono iki wis terserah mbek awakmu sih Joko Berak. Iya. Panjenengan aku ya wis tuwek. Nah, saiki ngene Pakde. Heeh. Bode karo Biung Dewi Sangkrak. Iya apa nak? Rene elek-elek putu para dinane iki. Sinuyutan kawula pirang-pirang ewu. Nggone Katemenggungan Surabaya. Sing ganteni Kanjeng Rama Temenggung Jangrana gak ono maneh kajaba. Yo iya nak iya. Dadi aku dadi pemimpine rakyat nggone Surabaya. Yo sing hati-hati ae nak ya ngantak. Elek-elek dadi senopati, dipercaya mbare rakyat. Yo. Mosok senopati jenenge Joko Berak mosok pantes apa? Gak Juga pantes. Ya bener yang iki wis diwenehi juluk karo Gusti Patih Sindurjo Sasranagara. Tapi durung mantep rasane ati reang nek durung diwenehi jeneng karo wong tuwa reang dhewe Biung Dewi Sangkra mbok di karo. Iya sebab iku wong nang pepundhenmu sih. Iya. Terus ya apa lan jauh jeneng sapa, Pak? Ah wis elek-elek Pokoke jeneng elek suku seger waras. Mas Porteri Langku wis. beras ketan iku cekne apa iku dijenang Sengkala. Iya Pakde. Alah, ya apa iki lah ya persetujuan karo Riko Tambo. Alah wis tengrono elek-elek ngono ae lho. Alah wetone Kemis Kliwon. Ayo sak uni-unimu pokoke kon sing Ya jeneng. pokoke Iya. mesti muni. Iya. Jane Mbode karo Pakde ya iso tapi peno sing kudu muni. Ya nduk sebab kon iki pepundhene. Pantes karo arek iki Iya. karo. Kemis Kliwon jenengna Konari apa? Ya opo lho, masa jenenge Patih Kunari ya gak pantes. Senopati jenenge Konari ya gak Iya, nak ya. Pantes. Yo kirane sing pantes langku aku tak nyeluk tangga-tangga iku tak kongkon apa iku nyeseni lek. Ah iya Pakde iya. Iki tak li jenenge ngono lho. Iya Pakde. Kayung sak muni-munine wis. Ya wis. Lah iya, Mbok. Ya apa, Nak? Golekno teko sejarah nalika sik cilik. Loh Iya syukur. pikiran sik sik nak. eling kesenengane. Iya apa, Nak? Angger Joko Berak ya wis pancen ora pantes lek pakaiane koyo ngene juluke Sasranagara Surabaya kathik jenenge Joko Berak. Nah, iya gak pantes lho. Ngene Joko Berak ya. Nalika isih cilik awakmu iki senengane apa jenenge petik iku sawung. Oh kramane Iya, sawung. kramane sawung. Iya. Kathik pakanane iku seje karo sawunge kanca-kancamu. Pakanane nyeje dhewe pakanane lek gak galing gak gelem. Lek gak galing, Iya sebab aku iki bendina golekno. Kowe galing Iya. Aji cilik awakmu dhewe jane wis tau golekno. Iya. Lah ya wis lek ngono tak rangka jenengmu wis tak le Joko Berak ya sawung galing. Oh, tempel. Iya. Besok nek reang wis balik nang Katemenggungan Surabaya, bakal sun warak-warakake karo kawula cilik ya Joko Berak sawung. Ayo apa ya Pantes, Nak. Wis cocok. Ya dijupuk nang teko sejarah ya pancen ya pantes. Iya. Iya. Iya wis Joko Berak ya sawung galik. Alah, pinter gini wong tuamu, Nak. Iya. Dasare bagus. Tapi ngene ya, Nak. Apa, Mbok? Mbok dadi takon karo awakmu ya, Nak ya. Mbok dhewe ya wis seneng, wis ora kurang apa ki jenengane bungah. Iya, Tekan awakmu najan kuwi ora oleh apa-apa ya, Nak ya. Tapi sing dadi sumpeke pikirku, Nak, ora kepenak. Kok kon teko-teko katik nganggo puspa rinunci iki jare wong tuwa-tuwa biyen ana artine iki apa, Nak? Oh iya kita. Iya, Nak. Ya Pakde, Mbode karo Biung Dewi Sangkrak. Ayo benar. Ning ngarep wis reang kandhakno. Najan reang bisa minangkani pamundhute Gusti Patih Sindurjo. Iya. Reang dadi senopati sik kulmak. Artine durung resmi, durung oleh deslit saka sing ditapak astani karo Gusti Patih Sindurjo. Mula reang gawe Puspita Rinunce iki, tengara yen reang iki dadi duta pamungkas.
Duta iku utusan pamungkas entek-entekan wis ginawanan Purbawasesa. Oh, ngono ta. Dak esuk dak sore nek Reang wis bisa minangkani apa kang dadi pamundhute Gusti Patih Sindurja bakal oleh beslit kang resmi jumeneng Senopati ana tlatah Bangwetan Surabaya. Iya nak, lah iku kautus nyambi. Diutus nang Nambas Kelingan. Nak yen Raja Maulana kang Baguguk Makutha Waton mbondandatan para ratu. Wis 7 pasuwanan iki ora sok glondong pangareng-areng ngersane Gusti Patih Sindurja. Aduh, aja ya nak. Geng. Wis ana omah ae wis najan ora dadi kulmak litek wis ora dadi apa ya nak ya wis ana omah ae wis aja wis ngene atiku ora penak ae nak kok dadi koyo ngene kon sin ah ya apa sih Apa janggane, Ger? Kowe nek nang Nambas Lah Kelingan. iya nak nambas kelingan ngono ora sembarangan nak kena diarani ku wingit alas gong lewang-lewung janma mara janma mati satu mara satu mati aja cacak janma manungsa sing nambas kelingan ku kutu-kutu alang toga lek wis ngambah kono lebur tanpa dadi nak wis aja ya nak ya wis ya Ojo, Mak. Geng. Mbok ndek mak dhewe wis tuwek ya nak mbok anak kok tuwek kono kathik nak ya apa putuku Yung Dewi Sangkra mbok dhe karo Madi. iya nak Para aja nangis-nangis. Nek para nangis ana ngarepku dina iki. Artine para iki nyilikno atine anak para dhewe gedhekno pikire mungsuh. Kamangka lamun yen ndak bisa nak yen Raja Maulana yaiku pamundhute Gusti Patih Sindurja. Genah reng diketok gulune gantung tenge prapatan minangka tebusane dosa marek aku. kok malah abot lelakonmu Sebab reng kadung sanggup. Nah pancene dadi pemimpin iku ya repot ya abot. Apa nek wis aku ngene iki apa mara dadi pemimpin ngono durung mesti mbode. Sebab aku dadi pemimpine kawula sing jange mandegani nantang penjajah Walanda sing bebodro ana bumi Nuswantara iki. Dadi mula dina iki peno gak perlu nangis-nangis. Pujekno suwana karo Gusti Kang Maha Kuwasa supaya kaleksanan apa kang Reang Sejo. Reang berjuang ora kanggo kepentingan Reang dhewe, kanggo kepentingane nusa bangsa sing dinane iki dijajah dening bangsa kulit putih saka Nederbana Sangkan Parane lho. Iya le, jane ngono kliru le. Kon niku kena tipu jane ngono. Nek tipu Mulane kon niku mang diperintah kongkon mateni raja. Sapa iku? Maulana. Sebab Raja Maulana iku ya le ya. Pancene gak gelem gandeng karo bangsa Walanda. Iku pancene jelas gana apa iku? Gana sing iso mateni le Raja Maulana. Pancene nek didelok teko sejarahe le, kon niku jelas lek kena tipu kon niku. Lah mulane kon niku dilebokno loropan ngono niku. Lah sing lebon. Aja di Sing lebon. Ya bangsa Walanda iku. Lah kon sing ndadekno Temenggung, sapa sing ndadekno bupati iki sapa? Ya Gusti Patih Sindurja. Lho ya iku sing ngaduk ambek Londo iku. Iku ndak anu ale pertentangan terus ah. Sebab Raja Maulana ngono gak gelem le diperintah karo Londo. Lah mulane awakmu iku dilebokno loro pandhe kono. Jane gak seneng le. Kon dadi pemimpin iku gak seneng sing ndadekno iku. Kon iku dilebokno loro pan ngono. Karo Londo, Didu kon iku. Lah apa sebabe Raja Maulana gak gelem masuk glondong pengareng-areng nang Surabaya masih tinimbalana balak-balik ya kepeksa ora gelem. Nek isih ana bangsa kita ta bangsa Indonesia iki bangsane dhewe iki isih ana sing gegandengan karo bangsa Walanda ngono lho nak. Nek iso petuk ana Raja Maulana. Jaen bersatu. Nyerang anane Londo. Oh ngono ta Pak Dik? Iya, nek alas kok babas gak apa-apa, cuma Raja Maulana iku aja dipateni. Jangan berjuang le gelem le. Reang mampir menyang Lidandonowati. Saperlu Reang njaluk idi pangestu para. Mbok sak kecap-rong-kecap anggen para mangestoni karo Reang. Supaya selamat Reang budal yang Nambas Kelingan dinane iki, Pak. Iya, Nduk, nganjani kok niku ngono. ya wis kono sak duwe-duwemu krasek selamat anak ngono ngene sabab aran ya nak ya kok becik temen aku Ngene ya bojo sanggane. Wong ngusir penjajahan niku abot sanggane. Aku cuman penggaweamu saiki tambah gede tambah gak karu-karuan penggaweamu nak Gogora.
Wis dapo Biung bobote mbelani nusa bangsa dinane iki, Biung. Oleh pancen bener-bener tujuanmu kepingin mulyakno bangsamu ya wis aku ngideni muga-muga ora ana alang suci apa nak Jagabara ya wis ngono wekase Biung Jagabara aja maulana jan bebarengan berjuang nyambut gawe karo awakmu ngusir penjajah Londo ya nak Jagabara. Iya, Biung. Lah Biung gak duwe apa-apa ya wis tak sangoni tinggalane mbah-mbahmu biyen Jagabara. Assalamualaikum salam. Kalan daka kalan durga sapa kendak sapa latak bandanan tangane srimpungan sikile. Jingga kumiter aja tata karo anakku ya Jagabara sawung galing. Ana saja kira-kira napa halak teka worong-worong saking kersane Allah Jagabara sawung galing budal selamat mulih selamat. Biung Dewi Sangkra ya Biung pendonga para sing tak jaluk ya Yung. Iya, ana Saken anakku nak, alah kok becik temen, kok abot sanggane ya nak ya kate mukti kok dadi rewangi ora karu-karuan. Kok becik temen aku ya anakku. Mek situk kok nak. Hah, ayo iki karo Mbah. Bode reang nyuni dipangestu ya Mbok. Iya nak, ya tak ideni ya nak ya. Oh ya, tak sangoni sak duweku. Heeh iya Mbok. Tak sangono kok duwe ya elok entek ya nak, tak sangoni sak. Nek reang dhuwit dina gak perlu Mbok. Iya nak, becik. Assalamualaikum salam bismil kotorana titah pinayungan dewa kejaba putuku Jagabara sawung galing ya nak ya. Sadurunge sliramu trima wejangan saka Mbok Denak jeruk pecel Mbok De uga wis buntel brambang jahe Mbok De uga wis duwe. Bawang abang padha nyimpang bawang putih padha nisih. Tas abang saka babanira tas putih saka biyangra. Kowe nak budal selamat bolehmu selamat ya nak ya apa-apa. Heeh ya Mbok De reang njaluki dipangestu para. Aja nangis Mbok De Mbok De. Becik temen abot sanggane wong kate mukti ya nak ya nak. Iya nak. Pak. Saken. Pak De reang njaluk pangestu Pak De. Jagabara ya sawung galing. Aku wis setuju, anane tujuanmu lek katene mbabat alas nambas keling. Iya Pak. Aku ora bisa nyangoni apa-apa. Nyangoni tumbak bliring lanang iki. Iki tinggalane mbah-mbahmu biyen. Nalika mbah-mbahmu biyen sida panjene ditinggali wekas. Sak waktu-waktu besok nek duwe putu. Nek wis kendal berjuang aja disangoni apa-apa, sangonono tumbak bliring lanang. Lah mula iku kowe tak kandhani le ya. Lek tumbak bliring lanang ki gak kenek gawe sembarangan. Ojo nganti ditampakno wong sing bener. Kenek kok ge nampakno begondal-begondale londo sing ana tanah yaiku mang Nusantara ki. Heeh iya Pak. Iku aku lega lan lila li. Dene Raja Maulana iku rundingan. Nek alas nambas kelingan babaten nganggo tumbak iku wis ganuk sak menit 15 li. Ngono ta Pak? Iya. Tumbak apa iki Pak De? Bliring lanang. Pamore apa Pak De? Kencana. Pamor kencana. Iya. Tapi sing hati-hati, kowe nggawa tumbak iki. Sing jujur lakumu le, sing bener tindakmu ya. Mak dindungakno wae. Heeh iya Pak. Iya. Pak liwat reang njaluk dipangestu para ya Pak. Cek ndang mari le pembangunan iki. Made, Bode, Biung Dewi Sangkra. Iya nak ya. Abot sanggane reang belani kawula dinane iki Made, Bode karo Biung. Iya nak. Lamun apa kang reang kandhana ngarep karo jeneng para tetelune kabeh. Wis kaleksanan reang gak bakal lali karo para. Reang mukti ngawibawa jeneng para bisa ngrasakno mukti ngawibawa. Iya nak. Mula dinane iki Reneng reang kajibah, budal nang nambas kelingan. Datang kepareng numpak baito, ambyur samudra budale Jagabara.
kairingan brondong mimis pelore bangsa kumpen. Mula dina iki sangono japa mantra lan sangono pangestu. Kurang ana mangan anggen para kurang ana anggen para mangan lan kurang ana anggen para turu. Iya. Rewang-rewang ana nyuwun karo Sing Maha Kuwasa. Bisa kalasaran. Iya, nak iya. Ora daliwat dina iki, Pakde, Bode Biung Dewi Sangkra. Selamat. Anak para budal. Iya, nak. Joko Brak ya sawunggaling. Kono tak ideni kaya banyu mili supaya enggal-enggal ndang mari kon babat alas nambas kelingan. Lek wis mari kanggo kepentingane nusa lan bangsamu nak ya. Dene mak de ngono mbuh menangi enak bunda. Wong pancene umure mak dimek karek sak gongan ya. Wong wilahe ngawi gena Mastutis karing bawana langgung. Jagat Dewa Bathara minangka sesembaning titah samadya pada. Abot sanggane ngembun dawuh Gusti Patih Sindraja kang wis mendha sarenara. Kalaman panjenengan bisa mbabat nambas kelingan ayana raja maulana sabalane. Nampa beslit kang resmi artine dadi senopati tlatah Brangwetan kutha Surabaya. Kalamun ndak bisa ayana raja maulana mbok kebelah enar. Legen layu umpamane Sukamati tinimbang ora keturutan apa kang reang. Yung Dewi Sangkra Made Mbokdi. Reang njaluk idi pangestu para. Assalamualaikum salam bis teguh min luput murtan datan paningat. Sedulurku papat kabeh sira metu iki ana gawe-gawene delengen dhewe. Kelambiku kuluntung wesi cupet ngarep kelembremburi ditumbak ngakak dibedhil mengsli. Ora ana apa-apa jare bapa, ora ana barang-barang jare si biang. Teguh Rahayu Slamet Joko Brek sawunggaling luput ing sambikala. Ya ingsun jagone Allah, ingsun jagone Allah, ya ingsun macane Allah, ya ingsun macane Allah. Assalamualaikum salam Allah mencarno wiji isine kayu kastuba jati isi aribon sari. Gumelar salumaing bumi. Petung langit, petung bumi, petung aras, petung kursi. Bumi suci sami ngideni Nabi Wali kang nyekseni. Ya yang jagone Allah, yang jagone Allah, yang macane Allah, ya yang macane Allah. Assalamualaikum salam ana kidung kang rumeksa ing wangi tega ayu luputa ing lara luputa bilahe kabeh. Jim setan datan ana purun panluwun tan ana wani. Genih atematirta maling adoh tan ana ngaraing mrami guna duduk mapan sirna. Assalamualaikum salam. Kala ndaga kala durga sapa gendak sapa ladak. Bandanen tangane srimpungan sikile jinggo kumite raja ado-ado marang Joko Brek. Kulmak sasara negara sawunggaling. Reksanan sarinane sawengine sak tindak sak lakune. Reksanan kanang kiri ngarep mburi ngisor ndur. Aja nganti mbok enggah tiga sarambut anggenira momong Joko Brek sawunggaling. Ana sejo kira-kira ana balak teko wurung. Wurung saking kersane Allah. Ong wilahing Gusti Kang Murbeng Gesang wis ngideni apa kang dadi panuwune Joko Brek sawunggaling. Angger panuwune Joko Brek sawunggaling kanggo nuju marang kabeneran. Panjenengan krungu tembang rawat-rawat ujare Mbok Bakul Sinambiwara. Alas nambas kelingan gawat kliwat-kliwat. Aja cacak sipating jalma manungsa paribasane. Jalma mara jalma mati satu mara satu mati. Kutu-kutu walang ato gojo nganti ulmebu sanjure nambas kelingan ngungkuli bakar lebur tanpa dadi. Mula dinane iki Joko Brek kulmak sasra sawunggaling nyuni dipangestu karo wong tuwa Kanjeng Biung Dewi Sangkra Made Mbokdi. Joko Brek kulmak sasra negara kanggonan lisah jaeng katon lisarane lenga jaeng samar katon ketok.
Pranata Joko Bera ora bakal kasamaran marang samu barang badana lus gendro. Tetekan ilo-ilo Banaspati kabeh aja nganti ganggu gawe. Marang Joko Bera kul maksasa negara saunggaling ya iki kasihane Allah. Jeneng sira padha sumingkira kabeh aja nganti ganggu karo Joko Bera. Sing semper padha gendongen, sing ora ketok padha tuntunen, sing cilik padha giringen, sing tuwek padha kandhanono. Aja nganti jeneng para ganggu gawe karo Joko Bera. Aja papa jeneng sira nyenggol marang jiwa ragane Joko Bera. Ngungkuli ayang-ayangane 40 dina kesiku karo semoko ora entuk pangan jeneng. Makde, Mbok De Kanjeng Biyo Dewi Sangkra. Nyuwun pangestu. Dina iki Joko Bera mlebu menyang Nambas Kelingan. Padha sumingkira kabeh aja nganti ganggu gawe karo Joko Bera. Ora gelem sumingkir telorong tumbak blering lanang pamor kencana lebur tanpa dadi ijo.